Ya dah, waduh gleleng iki. Nah. Alah ngelu aku iki ndasku ngelu nek tak koyok ngene iki lho. Alah. Melinting. Oh, sirahe anu awake masukin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres nganggo. Nganggo sing abang ini mah cepet mari. Wah, iya. Geleling deh. Apa niken? Kang. Nggih. Cek melek, Nduk. Pangestunipun masih dong. Iya, iki Pak Gun Arianto ngunduh mantu ndongake apa kowe Cahayu? Nggih, mugi-mugi Mbak manten Mas manten tansah pinaringono jodoh sejati-sejatinipun jodoh. Amin. Amin. Langgeng tumeka puputing yuswa tansah kinandenan putra ingkang saleh lan salehah. Amin. Amin. Ya Nah, rabbal alamin. dongane bocah SD iki mesti anu Mas Yuda. Mesti akeh mandine mergo isih resik urung Piye to? anu apa-apa. Piye ta? Piye to, Mas? Anu Mas Lintu sampean niku kok SD. Lah, Omongno, apa? omongno. Pak Ut. Apa to kuwi? Kuwi apa? Perang to? Oh ya, perang. Tangane iki piye? Cakil iki tangane piye? Ayo. Yo, ngeplok rujak. Kang Gareng. Ah. Yuk seru. Rujak jeruk. Cok gono nggo mantuk. Dasar matuk dilarang. Rujak nanas pantes ikhlas. Iwas Awas. kuwi wong Halo, halo, halo. lamun patut Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mas Pedro. Kang Gareng, ana apa le? Gong dalem Mas. Wes mundi pangestu kersane Gusti Kang Nyipta jagat. Dene aku karo kowe sak kanca tinimbalan sowan jemujug ana dukuh Keraswetan siji. Nggih. Desa Keraswetan Kecamatan Geneng, Kabupaten Ngawi. Iki awit saka nuwuni dawuh panjenenganing Bapa Gun Arianto Esos MSI lan Ibu Tutut nggone mala keramakake ya kuwi Raka Mas Fahrul kang wis anjatu krama ya kuwi Mbak Feni. Oh iya Tru, heeh. Ya mong sekamat-kamat ya Le, bakune kabeh muga tinemu mulya antuk wahyu jodoh saka ngersane Gusti Kang Nyipta jagat. Sing dianti-anti iki mung dongane para pamriksa sing parang lenggah Tru. Aku karo kowe iki mung dadi serana kanggo lek-lekan nderek apa kuwi tirakatan. Sakwise mengkono dongane para tamu sing disuwun pamriye ya kuwi Mas Fahrul lan Mbak Feni entuk wahyu jodoh saka ngersane Gusti Kang Nyipta jagat nganti kaki nini ora bisa ana kang misahake. Iya bener. Nggih, Gong. Kowe karo aku isane mung lundunga.
Mung melu ndongake sing becik. Lah ewadene sing nglakoni ya murih kadewasane ya kuwi Mas Fahrul karo Mbak Feni. Ngono ya terus nggih. Awit ngerti ya Kang Gareng, ana 10 pepacuh sing kudu disingkiri tumrap wong omah-omah karben ora kerep padu. 10 ki apa wae. Siji, aja kulino nyepelekke siji lan sijine tumrap wong jejodohan, kudu kajen kinajenan, kudu ngregani kabecikan sing ditindakake dening pasangane. Nggih. Angka 2, aja gedhekke sujana sing tanpa panaliti. Aja gampang ndakwa sing tanpa bukti, ning yen ana buktine ya kudu dirembuk sing kanthi sareh lan wicaksana. Paribasan kedung jero kena dijajaki, jerone ngati sapa sing ngira. Terus sing nomor 3 apa Mas Pedro? Sing nomor 3 aja gampang nyalahke. Tegese aja golek salahe ning golek ana benere. Ora ana menungsa kok sampurna. Nggih. Sing kaping 4 aja sungkan lan aja pekewuh. Wong jejodohan kuwi raga loro jiwa siji. Mula rasane aja pekewuh. Leres. Sing nomor 5 apa Mas? Sing nomor 5 kudu sing apa anane. Lahir batin kudu padha, yen iya ya ya yen ora ya ora. Nggih. Kaping 6 aja gampang muring. Samubarang sareh aja gampang nesu. Dadi wong omah-omah ki ra kena nesen ya, Tru. Kekerepen ya ora apik. Ngono, heeh. Apane ngantek sing lanang lunga kuwi aja nganti. Iya. Lah nek ra betah ning omah turu. Nek ora betah krungu swara turu, mlebu kamar kunci turu. Wis ora usah ngrungokke apa-apa. Anek kepruk tremos ditampa atine. Kuwi dienggo mawas diri. Ah, ya ora to. Heeh. Terus nomor 6 apa, Tru? Kuwi mau aja gampang nguring. Nomor 7 ya kuwi aja lelamisan. Oh, heeh. Kabeh isine ngati kudu dilairake kanthi tulus, aja nganti malah nuwuhke masalah anyar. Sing nomor 8 kudu ngudi kadewasaning jiwa. Wong omah-omah kudu mundhak dina, kudu mundhak dewasane aja mbocahi. Sing nomor 9 aja nyepelekke perkara. Perkara gedhe apa cilik wajib entuk kawigaten. Sing nomor 10 ya kuwi aja ana campur tangan saka wong liya. Kuwi sing adakane mbebayani. Ora saya rampung ning malah saya runyam kahanan rumah tangga yen dicampuri karo wong njaba. Merga wong rumah tangga ibarate kaya wong duwe negara dhewe. Wong liya negara ora kena melu-melu. Oh ngono, heeh. Kejaba nek jaluki tulung wae mawa winates ora kena apa kuwi terus sak penake dhewe. Oh iya, matur nuwun Truk dene wis ngelingke aku karo Bagong ing bab perkara karben ora kerep padudon wong omah-omah. Nggih, mula kokean gunem tanpa guna. Ayo, iki ngaturi bintang tamune Mas Yuda. Heeh, diaturi pinarak kene. Petuk walang kekek, walang kekek. Monggo yo, walang kekek.
Walang kekek. Wiwit aku cilik nganti sayaine gerange. Nggih. Niku sing kepenak dirungokke. Wah, kuno ning Mirasa. Yang diajak ngobrol ke depan, yang tidak di belakang. Niku Nggih. sopan-sopane wong ngoten niku. Kono-kono. Sumingkir, Nah, ngoten sumingkir saka papan kene ayo Mandura. Mundura, Madura. Walang kekek wiwit kula niku ngendangi Ibu Hajah Waljinah. Nggih. Gitu ratune walang kekek. Kira-kira aku kelas siji SD yae. Kula etuk jatah ngendangi Ibu Waljinah walang kekek nganti sayah keten lho Cak Yuda. Saestu, wah. Kuno ning Mirasa. Niku padha kalih para pamirsa Kabupaten Ngawi. Wiwit kula nderekke bapak nganti sayahine pecinta wayang Kabupaten Ngawi ora bakal luntur ning malah sangsaya subur Allahumma. Amin. Kabukten. Lho, iki wis jam pira sing kepareng mirsani isih jenjem lenggah sawetara isih ana sing ngancani awake dhewe. Hebat. Ayo mesti no. Sing jenenge wingi, Ngawi nganti Banyuwangi. Niku nek nggon daerah nresnani wayang, wo wis ora ana tandinge. Utaminipun mapan wonten ing Kabupaten Ngawi. Betul. Menika saestu minded dumateng wayang kulit. Nggih. Ora mung ngemongke nggon guyon, nggon lagon, tapi nggon lakon niku nggih digatekne saestu. Oh, estu kok. Kyai mriki niku gatekke marang lakon tenan kok. Ana banyolan digeguyu, Nggih. ana sanggit digatekke, ana sabet ya diapresiasi, ana gending ya dimatke. Mula mbombong sing nyambut gawe. Muga-muga para pamirsa sing bengi iki dadi penonton, taun ngarep dadi penanggap. Allahumma Amin. Ayo Pun, kudu ngono. saestu nyicil ayem niki jelas setunggal sing mlebet taun ngarep. Sapa? Mbah Lurah. Masa Mbah Lurah wae. Ah, ora ya isin to pacare empun masuk lurah sak dhuwure kok ora ora isin. Aya mung kari ndelok keperluane. Nggih. Mbah dalange sapa bakune wayang niku ten Ngawi tetep ngrembaka ngaten lho Mas Yuda. Saestu wong kesenian wayang kulit menika di samping tontonan kebak tatanan ugi wonten tuntunanipun. Tuntunan kuwi werna-werna. Nggih to, Mas. Leres. Ana ning nggon wayang niku tuntunan agama ya dilebokake. Nggih. Tuntunan kemasyarakatan ya dilebokke. Nggih. Lho, guyon parikena kuwi ya sok kanggo tuntunan. Oke, Lho, ada pesan moralnya. Nek Nggih. tembung endahe ada wawasan edukasi, sarana informasi dan komunikasi. Yo, nembang karo aku sik. Siap. Dina Senin Mas Yuda. Aku neng Sragen mlaku-mlaku karo tuku duren. ana wong wedok Kok lungguh ijen. terus bareng tak cedhaki sirahku dituthuk ganden. Pengen mesti. Pengen. Pengen. Lah dijak apa ora? lah kono arep melu apa Melu apa ora? Nek aku nur siap ae karek kono piye? alah Bang, dijak ya gelem dijak ya gelem Ya arek kono lah. Bisa Mas tenang, Yuda. bisa Kaya iki tenang. mah kaya iki mah penake kaya ngene Ah. Iya. Lanjut Nggih. dina Selasa Aku neng Solo ayo kae mlaku-mlaku Karo tuku nangka. enek cah wedok Rambute dawa, bareng tak cedhaki. gombale mukiya. Alah lah Oh, bareng didong sampe tak tak- dong ning totang toding tak dong ning totang toding tak dong ning totang toding tak gintung-gintung. ya iya lah tenan apa iso bedake wong wedok karo gombal Ah peteng mati oh lampu. iya wanci bengi kok ya Manci bengi. rambute diure ra tau keramas nanti kaya gombal dina Rebo ayo dah Aku neng Solo Ya. mlaku-mlaku Karo tuku bakso, ana cah wedok ndol klambine ijo. bareng tak cedhaki. Aku dikroyok coro. Dintang tak tang entok tak tak dane tak toding tak dane tak toding tak gintung-gintung. Penak ndol. Oh, enak. dina Kemis Mas Yuda Aku neng Inggris mlaku-mlaku ndol Karo tuku lapis, ana cah wedok
ireng manis bareng tak cedhaki. kirek didis. Alah, Mas Cak Yuda, Nggih, ngeten lho pripun? perkara kirik Pripun, didis nggih? iku kudu dibedakake. Masalah kirek didis. Ha iya no. Kok ora iso mbedakake antarane wong gadis karo kirek didis niku. Engko ya kebangetan sing Nggih. lamur mripate. Iki nyapa? Nyapa? Ndang 3 menit to. Kisinan ora Sapa? nek gamelane kok joget dhewe kan kisinan. Sapa? Kowe kisinan. Pancen iya. Dina Jumat Mas Yuda. Dina jemah, Ndol. Ya. Aku nang sawah Mlaku-mlaku. karo ngusung gabah. Ana wong wedok. Ya. Bubuk mlumah Bareng tak cedak Indol. murep. Lho iki Ya ra. kok ora pas Ya. to kok Ngarepe mburine ya no. wong Kok iso- NN kabeh, oo kabeh, Kabeh. kudune ya kabeh. Lah ya seriar kono mlumah to. Barang tak cedak itu murep. Wedine tak kapak-kapak nih. Iya. Dina Setu. Ya. Aku nang cepu Bisa. Melaku Mas Mondol. karo tuku duku. Ana cawe cah mondol. Rupane ayu, Bareng kok cedak Indol. kleru mbok deku. Mbok dene sik enom. Mbok dene sik enom, Mbak. Jenam ditong tak deh. Tong tang tong ding tong tang. Kaset. Nah, Iya toh. Iki tenanan kok kaset piye to? Bareng tenanan ora Iki- gelem Iki joget. live kok kaset piye? Kasep. Oh iya. Heeh. Dina Minggu Mas Mondol. Aku ra metu. Melaku. Aku ra metu iki. Piye to? Metu wae to, ra ketang Piye mung to? saithik metu wae to. Ra ketang sithik metu wae. Wong ora metu kok kon metu. Ya ning jero omah kan ya kena. Mlaku-mlaku ning jero omahku, ngono kan ya kena. Oh, semua aku iki pasti. Dina Minggu. Aku ra metu Mlaku-mlaku. nang jero omahku. Rawe to. Rupane ayu. Bareng wae to. Aku kok wedi dhewe ya. Abape. Ya aja ngono. Padahal aku bar sikatan lho ababe. Wah, ning tenan aku iki Mas Mondol iki cerdas tenan piyayu. Cerdas. Wah. Wes muga-muga panjang umur Mas Mondol, tak dongake panjang umur. Amin. Amin. Ben wong sak donya mati sampeyan urip. Lah engko sing mendem sapa? Ya turu dhewe kok iso. Bubuk dhewe. Yo, iki ujupe tirakatan. Saestu. Kalih tasakuran jare Piyai Jawa niku laku sing ampuh niku siji melek, loro sabar. Nggih to, antune Nggih. sabar, ana sing ala-ala ya ora digawe lara, ana sing alembana ya terus ora dadi ugungan. Nggih. Karo tirakat wong sing sregep betah melek kuwi bakale akeh ganjarane. Ah, ya malah marai lara mah. Wong kon betah melek, betah luwe ya malah lara mah. Lah yo tirakate wong ngono kuwi betah luwe, betah melek. Ngono no mesine malah ampuh no kuwi. Marai lara mah. Kok Lho, lah wong lara omah kok bingung to, Mas? kowe iki ngawur wong lara mah kok. Pengen ora lara omah, Ya pengen. pindah kidul omah. Lho kan aman, ora lara omah, pindah kidul omah. Mesti mari. Apik kula nomah, Mas. Lah nyapa? Ben ditabrak truk ndasmu. Kok wong senengane nesu Aja lho. nesu to, aja nesu. Awake dhewe iki ya ora ketang dikaya ngapa ki gedhekke panuwun nang gone panjenengane Pak Carek Bu Carek. Suwun, Iki Pak wis Carek. gelem nguri-nguri kabudayan ki ateges iki apa ki ninggali anak putu termasuk sedekah rasa. Nyenengke piyai akeh ki wis sedekah rasa. Kamangka nuwun sewu dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. Nek sing ndongake sakmene akeh wis wali pira sing ndongake karo keluargane Pak Carek lan Bu Carek. Iya. Mulane Bu Carek Pak Carek ki wis ngertos nggih Mas nggih. Ayo mesti no. Piyai niki wis paham nek sedekah rasa ki nyenengke wong akeh. Lah apa to Mas Mondol? Wong bondo ki ya mung titipan. Pangkat ku ya mung sampiran. Nyawa mung Nyawa gaduhan. mung gaduhan. Lah nek ora disedekahke diweneh-wenehke karo sapa sing berhak nampa ora ya rugi awake dhewe esuk emben. Ning kene iki lho, kowe iki ketok ganteng ning pekok ya niki. Ganteng oleh pekok iya Ya iki. Allah Gusti paringi sabar. Coba Mas paringi Yudo ganti sabar. mic, ganti mic rada cetha. Nggih, nggih. Kok ora patek tanggap sing iso Ya ngene Allah. mau.
Aku kok iso bingung to omongan karo kowe iki. Balen ana oleh momong. Bondo ki titipan saka pangeran Mas. Kuwi kudu disedekahke, diweneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. Pak Carik ki wis paham nek bondo ki titipan disedekahke, diwenehke. Sing goblok iki kowe kuwi lho. Kok iso? Bondo ki ming titipane pangeran. Dititipi wong iki kudune dirumat, diopeni ora diwewehna wong akeh. Dadi nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Duh, bondo sing tak wehne kowe ke mbok endi? Pun kula wewehna wong akeh. Hayo ijoli." Arep mbok ijoli nganggo apa? Titipan kok. Ora paham to kowe? Wis ngene misale. Kowe titip sepeda motor bakal mbok jipuk ora? Aku titip sepeda motor nang penitipan. Ya. Ya mesti bakal tak jupuk wong aku titip. Nitip helm bakal mbok Mesti jipuk. tak jupuk neh wong aku titip. Padha karo kuwi, bondo ki dititipne kowe iki kon ngopeni ora diwewehna wong akeh. Engko sak wayah-wayah Gusti Allah jipuk, kuwi barang ijik enek. Karek ngewehno. Gusti nyuwun ngapura wong Gusti Allah padakne karo maratuwamu iki lho. Iki pangeran Gusti Allah sing gelar jagat ki maha welas maha asih tanpa pilih kasih tur meneh Gusti Allah ki maha rahman maha rahim. Gusti Allah mono ora sare ngono lho. Lah, iki lho. Nek Gusti Allah sare sing wani gugah sapa? Ya ta. Mesti main bleset wis ngene lho ampreh awakmu jelas ampreh awakmu genah. Kowe iki jane paham wong sedekah ora? Wis ana aturane to, minimal 2,5%. Cocok. Kuwi disedekahke. Paham wong sedekah. Paham. Lah sing gelem sedekah kuwi oleh rahmat titik wis. Ngono ben kowe paham. Wong kok ora ngerti-ngerti, sing gelem sedekah entuk rahmat. Lah, wis sedekah apa ora? Ora. Sing sedekah sapa? Bojoku. Berarti sing oleh rahmat bojomu. Amin ya Allah. Lah, berarti wong loro iki nyedakne aku pegatan karo bojoku. Lah kok iso iki lho? Lah arep mbok etono rahmat. Aduh. Ya Allah. Anu pentil rek, wis aku tak omong. Ora perkara, loh ya Allah. Sing kulino sedekah sapa? Bojoku lho. Nah, tegese ngene lho, ora kok rahmat-rahmat wong wis entuk wahyu. Wah, Lah. entuk wahyu. Lah malah dikeroyok loro. Rahmat karo wahyu. Oleh nugraha. Lah malah telu. Widodo. Lah malah papat. Slamet. Limo ngleput bojoku, Mas. Bojo dikeroyok 5. Weh, Gacokan bojomu ngono lho iki kok Wong iso. kok angel ora jamak. Tegese rahmat iki paham rahmat ora? Yo paham. Rahmat sapa? Rahmat bakul mie ayam. Aduh. Dudu kuwi. Rahmat ki welas asihe pangeran sing diturunke ning gone para umat, para titah kuwi jenenge rahmat dul. Tak anggit rahmat bakul mie ayam. Wong nek Mula contoh kaya panjenengane sing kagungan kersa Pak Gunaryanto niki. Nggih, Pak Carik. Nggih ta? Pak Carik. Wong ki nek kulino sedekah uripe saya baka. Wong ora mudeng-mudeng. Ya ora tak yuda. Nggih. Diaturi. Nek gelem sedekah tegese ora roboh saya baka. Nek wis wong gelem sedekah uripe sansaya bakoh. Amin. Kuwi sing pancen digoleki. Nggih. Jang-jang. Arep golek apa to? Nggih, golek apa? Jang-jang. Apa-apa sarwa turah. Lah, Pak Carik karo Bu Carik niku. Nggih. Jang-jang. nek ora napa menika putra-putrane ora disengkuyung panjenengane harus piye kepanah. Ndang-ndange urung. Lho karepmu piye to? Ya ban wis bakoh ngono terus ndang-ndang. Ora, lah nyontok kaya Mas Bayu panjenengan cobi Mas Bayu sing matur Mas Bayu. Lah wong jenenge wong iki ya kanggo irama to. Nggih. Bu Carik karo Pak Alon. Carik niku rak ya wis ngerti wong urip iki kudu seneng sedekah. Leres. Wong sedekah ki ora alim poso ya bakal. Tang. Pancen leres dawuh panjenengan Mas Bayu, wong Diaturi. sedekah menika marai becik, marai apik, awit ana tetembungan becik ketitik ala ketara. Tang.
Betul. Coba ki lho. Betul. Wong urip ning alam donya kuwi ibarate wong mampir ngombe. Niku dawuh para kiai. Betul, sing kula nggih. tampa. Sepira to suwene ning alam donya? Hah? Ibarate kaya wong mampir ngombe. Nggih. Mulane kudu ngibadah sing saakeh-akehe ning diparane wong menungsa. Ya So bakale mati. Jeng. Dadi ngeten. Nggih. Wong kuwi nek nganti ora disedekahke uripe bakale rekoso. Rekoso. Nah, rekoso ning donya ora dadi ngopo, tapi nek rekoso teng mriko, Heeh. bakal disiksa. Ngono lho, Mas. Dang. Iki ngopo? Senengane kok mesti ngono. Dang kok yo gak diwehi. Lah wong ki sing sabar. Nesu kok karo krawitan apa iso nabuh kok nesane. Apa iso Nek arep nabuh? ditinggal mulih karo yoga-yoga. Nek nganti kanca-kanca moh nabuhi karo kowe, Ayo isamu apa nek isamu apa coba? nyepelekke. Modele ki ya aja kaya ngono to Mas. Rempeyek ya rempeyek. Ning yo aja diremet-remet. Terus? Ngenyek ya ngenyek. Ning yo aja diremet-remet. Aku Aja banget. kok ora trimo ki ngopo ta? Kok ora trimo ki ngopo? Lho sampean ra ngirim kok. Lho ora kok sih. Kok sampe tak lokke apa iso nabuh sajake kok kaya wong ora trimo. Nuwun sewu Mas, nek masalah niki kula tengahi. Ayo coba mundur. Panjenengan apa mboten kulak pawarta adol pangkrungu ujare Mbok Bakul sinambiwara kundange Ngomong Mas ngono, Mondol. Nggih, napa tak kundange? Gamelan Lokananta ingkang tinabuh para dewa paranggananipun para widodari. Heeh. Wonten kayangan Lokananta menika nek sing nabuh mboten panjenenganipun pukulun Betara Mondol. Wah, Napa ngatasi to Mas? Ora Napa ngatasi. ngatasi? Ora ngatasi wis to. oh dadi sakniki derajate wis dewa to. Derajate niki di atas dewa Mas. Wah, leluhur di atas dewa niku. Niki termasuk Maha Wiku. Dwijawara. Brengeng. Wah. Iya. Lah nek trimet kanca-kanca ya apa? Kanca-kanca ya apa niru tok isone. Ora iso berkreasi dhewe. Tidak bisa menciptakan. Menciptakan kreativitas, cipta rasa karsa. Ya to Mas Mondol. Iya ya Iya. Iya, aja nganggo yae, engko ndak ngendho meneh. Iya. Engko ndak disepelekke. Oh, dadi Sepelekke. sampean ki ngerti tabuhan, iso nabuh. Lho. Jarine sapa? Aku tenanan lho, teko tenanan. Iso. Ono. Nek sing biasane nek arek monggo katuran dumateng Bapak Lurah jengkar saking sasana Palenggan terus tuduk Ah, kae ngono kendange piye tuduk gendek. kuwi apa Mas kuwi Kuwi Matraman. Matraman iki jarak Jakarta kono lho. Matraman iki nggo daerah Mataraman. Mataraman Oh, diganti wong krungu pian Matraman. Oh iya. sing biasane monggo Tuduk, katuran tuduk Tuling gendek. Kendange Isa. piye ya iso ngono. Lho. Wis nduk, kuwi kendange pira? Ah, wina ra Pak Cip ra iso. Wah, iya. Nggih. Oh, hebat. Ah. Cara tabuhan liyane apa ya paham kowe? Kok takonon sing angel sisan. Iki jenenge apa, Mas? Iki ngono jenenge kenong. Weh, Oh, hebat jenenge tenan. kenang. Ya iso muni, Iso muni ampre muni. dituthuk. Weh. Paham Mas, paham. Sing gandul-gandul kaya apa? Kae Pirang-pirang sing gandul-gandul. Kayak kempal, Kempol. kempul. Kempul ya iso muni. Bisa Isone muni, dituthuk. suarane. Gong. Ya. Isa. Paham. Lah kuwi sing loro kiwa tengen kuwi Kuwi kendang. ya iso muni. Iso muni. Ampre muni. Dikeplak. Suarane Tung tak. Wah, tundak neng. Ya. bisa. Kena kendang mak neng ayo. Lah kae Mas, gedhi kae jejer-jejer kae apa Mas jenenge? Kayak demang. Demong. Demung. Ya iso muni. Iso muni. Ampre muni, Ya dituthuk. suarane Mas. Ning nong. Weh. Tiang lho wis Lah sing jejer-jejer songo kae apa Mas? kayak ngono kayak onde. Cinden. Ora Sinden. ono sinden apa takono. Ya iso muni. Iso muni. Ampre muni, Ya dituthuk. suarane. Aduh. Panggilan. Malah gila. Yo saiki waranggonane dionekke. Yo nekke. Tutuken waranggonane tutuken. Ayo tutukan tak gocok. Disepati aku sing tutuk-tutuk kowe sing ngendang ya. Ya. Ben dikandani kanca-kanca. Ayo coba kendangnya saiki nganggo tutuke Mas Mondol. Ayo. Alah kok Coba. tutuk to Mas Dam. Apa? Congor. Kok halus men. Ora ya apik cocot.
Ya ora kok ya. Sing ngentongi Mas Yuda, sing ngendang Mas Mondo. Nuwun tulung kanca-kanca kalih dibantu. Kanca-kanca pendemung, penyaron, Ah. dibantu Anu ya nggih, liyane. tolong dibantu ya, tolong dibantu ya. Nggih. Tolong dibantu ya. Ya, prok. Jadi apa ayo? Iki kaya Pak Tarman. Tarno. Tarno. Tarman wae. Ayo. Wis siap ya Mas Mandal, wis siap. Mas Mandal. Siap. Ayo. Tuduk, tuduk. Gendak. Gong, gong. Piye ta? Piye? Mangun pul. Kempul ngun. Piye? Piye? Nek wis tuling gendap terus piye? Gong. Oh ya. Ngono. Abanono to, abanono. Nggih, tuling ngendak. Gong. Ya, Iki kok sakne cah riokan ora muda. siap ya Ayo. Mas Mandal. Ayo. Tuduk, tuduk. Tuling gendak. Tuduk. Gong. Gongon. Gongon. Tak matem. Ngopar dibalang telek kuwi. Oh sirah patak. Wong ngerti nek mustaqim kok ya. Tokol. Bos Mulyadi. Ayo. Ya. Tuduk, ketuduk, tuduk. Mbak Niken. Sik, suarane rusak sapa iki suarane rusak iki? Iki lho iki nyok. Oh, ya Allah. Melu-melu ya aja melu-melu ben ibu presiden nek kowe ora percaya karo ibu presiden nek Sing nyindan sapa to iki? Nyindan barang nyapa jane. Oh. Nyepelekne kowe karo Mbak Darsini, nyepelekne karo Mbak Fahmi kowe. Rumangsamu suaramu apik-apik dhewe. Melok nyindan barang lak ngono kowe. Ndek apaan to kuwi? Iki mau nek genah aku krungu nek ujung jari yo ngoten teman. Lah iya, lho. Kuwi suarane sapa nek ngono kuwi? Niki suarane niki. Kapok kuwi. Ha, Apa ora krungu mau? Turuk. Dat. Lho kuwi suarane sapa kuwi? Lah, iki aja ganggu nek wong nabuh. ganggu ae kowe iki. Ganggu lho sapa? Ngene lho nek dicekeli iki mesti ngene. Kono. Medhun kono. Medhun kono. Ngalih. Ngaleh. Sekali kok ganggu. Lo ngalih kono. Kono ndang Medhun. jolo. Ayo ngalih. Kono. Kono. Kok ngono wae. Kono. Ayo, teng ngalih. Ngaleh kono lho. Ganggu ae. Bon, aman, selamat. Aman. Mangga. Duduk. Cari balung. Kok Cek ganggu ae. ganggu tak idoni kok kene lho engko. Ngalih. Halo, jejer pacare kono. Ngaleh kono. Yedeng ngono. Sayu to. Dalam. Yo, awake dhewe iki Lah, nggih. Wis, aman. Nduk Niken. Salam. Wah, wis suwe sing arep-arep yai mriki. Heeh. Mau pengen krungu suarane Niken ki ya ngapa? Nggih. Wong ya jeneng bocah anu biyen ajari pira to, Nduk? 4 tahun, Mas. 4 tahun. Sekawan tahun lho Mas pun ajar nyinden umpama saiki ibarate wong panen ngunduh kurang nggih pun pas. Lah iya no, tandurane becik, undu-unduan ya mesti elok. Nggih. Oh kaya Niken iku. Pun, selamat wis renek pagebluk iki mesti aman iki wis. Ya, Ya. saiki diaturke Cara anu. pari no wis jelas subur wong gak enek wereng. Oh, Ya. nggih no. Nggih, Wis, iki wis pilah. Ya awake dhewe wis pilah. Nggih. Nyambut gawe endi sing nyambut gawe ning panggung, sing ora sing nyambut gawe ning panggung. Mulih nampa amplop wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo ketok Iya. gaweane. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Dene sing nang ngisor kok ora gelem nyambut gawe nampa amplop. Ora mungkin nampa amplop. Lho, malah diparingi bucare. Oh, gleleng malah. Lelek Leleng, saiki seneng kita saweran. Engko barang mulai ra entuk bayaran wis kuwi ae. Ben. Ora ngerti nek kuwi asine dicicil, ora mudeng ngono. Mamudeng. Wis ben itu saweran wis ben. Ben. Wis uripe gen wis saweran. Awake dhewe pokoke nyambut gawe. Nggih, pun. Kersane. Napa pun. utuh? Alhamdulillah. Aman. Lah nyapa ora rene? Nyenyek akeh kono nyenyek. Akeh kono ngenyek. Ngenyek wis ben Mbak, ben gak apa Mbak Niken. Ya.
Ya ra. Yo tapuk. Gleleng dek lho, oleh nes saka Pak Lurah. Ya Wi DP tahun Allah. ngarep. Wi DP tahun ngarep wi. Kekno mik. Iki, mik. Kok kemlintimen iki lho. Kemplelet dek. Kemlelet. Kuwi rumah Iki, mike iki lho. Piye wong iki mbok sing anu ora sak glelek. Terus ora gelem Monggo Kowe lho salah. nang kono oleh pira? Lho, iki kok rencanane tok 3 yuta. Oleh neh celup. Ya Monggo dereng mriki. malah diselgarake ayo. Loh, mantene urung. Ora ya dosa. Ora ya rugi. Kok ngisini-sini piye tok njaluk ngono? Heh. Apa ora isin? Ora isin kowe. Ngapa isin? Oh alah, ger. Ben. Iki nembe manten kakung, lah manten putri. Anu, Kampret. utang burine sik gak apa-apa. Pak Carik piye? Pak Carik. Pak Tarik. Ngapa? Sampeyan dereng iku tok. Kampret kalau piye kok iso Pak Carik? Pak Tarik. Ya duweke. Oh ya, ayo duwe. Wis komprat kampret kok gak paham. 3 yutane kurang 200. Wis ta wong ya. Wis. Urung rencana entuk 4 yuta kok. Alah kok jur mundak ae. Agek rencana ta. Nek kepengin entuk akeh rasa nyambut gawe gampang Mas Mondol. Carane pripun Mas? Golek meja ya ta. Nggih. Turu ning dhuwur meja, dikrukupi jarik teng ngarepe kei baskom. Lah, cocok kowe, cocok. Kuwi ora ngantek sedina 5.000 cek. Oleh akeh wingko. Padha ro nyedakne aku ndang mati. Masa entuk kendek men berarti entuk akeh. Oh edan. Wampluk bisa niku. Ayo wis ben ning kono wis ben. Nggih, ben kersane malah ra jowo. Iki tak turut rono nyatus metu priyo. Ora entuk ning kono. Ning kono lho karo bayi tok. Pengkut salah pira? Loro. Dipotong 100. Lah nek salah nek ping 20. Berarti potong 2 yuta kowe. Mulih karek nggo 750 bongko kowe. Kopine, Pak. Wis ben. Wis ben. Ayo mbak nembang iki ana sing kersake Sri Huning dibawani sik. Siap nggih. Ayo, maka. Aku iso bawa Sri Uning wi aku iso bawa. Iso karepmu, ra iso karepmu. Jare penak kono. Jare penak ning kono. Ra gelem rene. Sing bawa aku piye? Ya. Ya. 500 tapi. Iki upama sing iso bawa sampeyan 1 yuta. Ora mung 500, 1 yuta malah. 1 yuta. Iya. Ayo. Mumpung bengi iki aku moto duiten. Ya. Oh, Mbak Silvi arep mbok terak. Dan upama sampeyan iso bawa 1 yuta. Duweke. Lah. Kabeh. Ayo dah, waduh gleleng iki Mas. Nah. Alah ngumel kuwi aku ndasku ngelune gak tak koyok ngene iki lho. Alah. Melinting. Oh, sirahe anu awake masukin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres nganggo. nganggo sing abang ini mah cepet mari. Lah iya. Geleling deh. Apa niken? Loh, napa? Apa? Ngendak aku ki lho. Ora melu-melu kok ya bandingin ya. Iya. Niken. Ngapa? Niken Apa ngapa? maksudmu lho apa? Kowe kira apa ngopo kok mulek ae. Ya ora apa-apa. Tak kira gua apa kok meneng ae. Yo, bawani. Gua iso. Yo, iso bawa ning 1 yuta. 1 yuta. Sinebut. Rasa mau warai. Suwi ya. Kok Randang 100. 100 tok. Yo. Nah, Sai. Nyapa iki ngatur aku nyapa? randang saiki ngene tak gawane sik. Ojo. Nyapa? Aku arep ngono kene aku gak cukup. Kaya roh. Kok iso Sinebut. meneng. Cinebut. Meneng iso meneng ora? Nggih. Nek kene meneng. Aku yo meneng. Lah sing gawe sapa? Kowe nembang. Wayah kok nyenyet. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Iki lho mediane iki. Pertamane ngerti kono terus mak sret. Oh iya drama. Sri Uning Mustika Tuban. Lah.
Kok iso dadi jula-juli lho. Mudhun Tuban. Iki to ki kok semen. Lah kok Tuban ngono. ayo. Kowe arep melok marai. Apa ora bener sak. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuban no Tuhan iki lho. Lah ya wong Tuban seneng karo Tuhan. Oh iya. Tane. Nano. Ayo cakepane. Putra ngono lho, tra. Yatra. Putra Kanjeng Sira lawe. Hop, saiki Mas Mandal bawa tok sing gandrung yuda. Nah, Ale. Nah, suaramu di sana. ngalah. Ayo bawa. Bawa kowe iki bawa. Ayo. Sawangen Lanjut. wong ayu. Oh, alon-alon to. Kaget aku. Kowe iki lho saka kono nang kene lho. Nah, wis madhep kono. Iki madhep rene. Lah. Yo. Malah dibaleni. Ya wis nang kene. Nah, Monggo Mas Yuda. iki wah. Kaya-kaya ning jagat iki ora ana wanita kang tak tresnani kejaba mung siramu. Coba sawangan kae sak warnane kembang kang tuwuh Rasa ana ing percaya. sajroning taman. Rasa percaya wong lanang arek entuk cangkeme ngono kuwi tenan. Sampo. Iki gandrung kok sempuk paido lho. Ya ora kabeh to. Ya ora kabeh kok iso. Kok iso dicakep-cakep iki. Rata-rata wong lanang arek entuk yo lambene lambe diapik-apikno. Padahal lambe gosok. Angger arek entuk yo ngono. Nyepelekne ya to Mbak Iya, Niken. kamu tuh tidak tahu yang sebenarnya. Senene Mbak Niken aja kaya ngono kowe. Duk gong prang. Kuale. Duk pranggung. Duk pranggung. Kok sampean ae dhewe. Oh, mboten. Ora Mas, aku mau ngelingi Mas. Ora bareng nakal. Mboten. Yang manis. Nggih. Oke. Oke. Sebagai seket ya. Allah. Ayo. Tutuke. Nduk pranggung. Duk pranggung bojone. Duk. Ini tak. Karo. Ayo. Duk pranggung bojone. Goro. Nonano. Nonano. Salah aku baleni neh. Ah, mau meneng ae marah Iya, iki iya, aku iya. latah. Latah kok. Latah kok. Jak omong. Ayo. Ngebelo. Ya wis tutukno, bener. Ben ngebel. Kan gak enek kancane terus akhirnya ngebel. Oh, Yo, iya. dah, lanjut. Wiratmaya. Ben aja disalahke sak. Ben bener nih. Ayo terus. Tan wurung sriuning gugur. Bener. Bener, biasanya gundul. Nek sing iki kok dadi musikaning bangsa ngono terus tampane kita tak tung ngono ya. Ayo dah, Seka. coba. Iku terus dadi kae, dadi sing ngene iki dadi apa? Cikal. Alah. Cakil ngono lho. Kowe dadi imam. Ratung. Ambek ocim sisan. Ayo. Ayo. Dadi mustikaning bangsa. Cakil kok isa. Cakil kok stroke. Ayo. Nganggo anu no, nganggo untu cakil. Lah. Ayo. Jalan, gua ikletong. Wah, capeng. Wedan tenan. Angelmu to, Pak.
Sempok jawane sempok. Tapi ora sempok malah sempak iki. Yo. Eh. Ya. Janaka nih, Mas Yudo, Janaka. Oke, Janaka. Apa to kuwi? Kuwi apa? Perang to? Oh iya, perang. Tangane iki piye? Cakil iki tangane piye? Ayo. Nyumak nyamuk kuwi apa? Kowe kok mangan apa? Gedang. Kowe mau untu. Oh, untu lho, Bang. Heeh. Aduh, kasuk kolu. Untu kok dipangan. Untu kok iso. Oh, alah. Sae. Ganti iki. Ganti untu. Ojo dipangan. Ayo ganti untu. Yo karo mong. Mandek. Ayo. Mandek. Mandek. Apa nih? Dalang tukang masuk angin. Nyapa? Langkon yo presker. Lah terus Saiki untu yo presker. Kuwi gedang rasa min mentol. Gedang rasa mentol. gedang rasa mentol ngono lho. Ngono. Ora mentol dadi kentol kuwi. Kok nesunan opo? Cakilipun sae. Oh sae. Wong jebolan Sri Wedari kok. Oh, nggih. Alah nek sing kuwat sewu nek Mas Bambang Cakil sing nyakil Mas Bondo Tri Bambangane Mas Ali Marsudi wah sae tak itu. Oh iya. Ya Mas ya. Gak ini. Yo, tutuke. Ayo. Ayo bantikan ya. Tanurung Sri Huning. Ayo, tutuke sik. Mangurung Sri Uning kukur Nano. Dadi mustikane. dadi mustikaning obat. Monggo, yo lanjut langgame, Nduk. Oke. Wah, ayo. Seret. Sri Uning mesti katobat alabat tresno Ulululing, ululu. Sapaya pati O a o. marang Raden Yo gonggo pino Mas Anggit. Moyo Yo.
kasih, matur sembah nuwun. Iki ana sing ngersake anu Mas Yuda. Nggih. Kitir semilir. Wah. Ayo, mumpung ana nduk niken. Ayo. Kitir semilir ja Mau diaturke. enten nenek sing mamundutan. Napa, Nduk? Puspitanala, Mas. Oh, Puspitanala. Boleh. Ayo. Oke, Puspitanala sik. Nggih, ayo diaturke. Engko diurutke. Nggih, monggo. Puspitanala. Ayo, Ja. Diaturke yo njajal garap gamelan. Puspitanala. Monggo. Yuk. Ayo Mbak Tutut.
Sah, jan. Ayo ora guwak wong bocah pinter ya ngono kuwi. Wah, saestu. Nggih. Mumpuni ing samu barang. Diaturi kok. Ra rugi pokoke nduk niken ya. Sik, iki ana nawala meneh. Taurke wonten sing ngersake cewek gaul kalih teteh sing tresna. Saking Pak Jumiran SBA Sidoarjo. Oh nggih. Yo Mbak Eka perhatine isih. Rene monggo Mataram. Turut. Ayo. Larak disampirke, Serangan ngampirke. Tek. Eka, Nggih. Cik melek, Nduk. Pangestunipun masih dong. Iya, iki Pak Gun Arianto ngunduh mantu ndongake apa kowe Cahayu? Nggih, mugi-mugi Mbak Manten Mas Manten tansah pinaringono jodoh sejati-sejatinipun jodoh. Amin. Amin. Langgeng tumeka puputing yuswa tansah kinandenan putra ingkang saleh lan salehah. Amin. Amin. Ya Nah, rabbal ngalamin. dongane bocah SD iki mesti anu Mas Yuda. Mesti akeh mandine mergo isih resik urung Piye to? anu apa-apa. Piye ta? Piye to, Mas? Anu Mas Lintu sampean kok SD. Lah, apa Omongno. Pak Ut. Paut. Jenengan mboten pitados nek kula paut. Lah ki emponge iki lho nang ngene tak. Empang sakmono terus. Piye arek nganggo ae. Nggih, niki mantene kakung menika CEO, Anu Mbak Eka. CEO dalam Nggih, sebuah owner perusahaan. Berkah Ayam. Wah, berkah. Oh nggih. Usahanipun ayam. Ayam. Nggih, lha menika ndokipun percontohan dadi Heeh, kuwi lenjunge. Dok wis 17 tahun ora netes-netes. Wis bosok kuwi. Anu yo, iki cewek gaul sik. Monggo. Cewek gaul digarap tayub sik lagi rama seger. Oh. Ya. Mbak niki kan anu sik leren ning kono sik Istirahat. Kula tak sumenek. Nggih. Istirahat. Sik. Monggo. Yo buka bonak Mas Heri. Monggo tayub ki sik cewek gaul. Monggo yo. Nem-nem loro. Oh sik. Lah. Kuwi apa? Buka apa? Buka bonang. Piye ta bukane apa? Cewek gaul to. Heeh. Nem-nem loro, jiji rolu, nempyong. Oh ya wis. Ya wis bener. Bener. Ya ngono memang bukane ngoten. Ah ya bener. Bener. slendro iki. Ya aja diwarak, aja dibantah. Ben. Pokoke apa omonge dhek iki bener kok kabeh. Bener. Bener kabeh aku. Yo, monggo Mas Heri. Yo, kendangane panas. Oh, ayo yo. Ibarat tebu
Omak. Reteke Mas Nanda. Oh. Yup. Aling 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 aling. Yo, dangdut ke tangan. Yo. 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 Ibarat kebu. Terima kasih, matur nuwun wis diaturke cewek gaul. Yo, gemene wektu. Mbak Fahmi karo Mbak Suci, bawa montar atur. Yo, yo. Ae au Ketan bali mulang apa setiane kelakon. Yo, ana sing ngersake sambel kemangi. Sambel kemangi, yo didum loro. Dum loro. Sing nyambel padha enake, padha sedepe, padha pedese. Oke. Ayo diaturke. Yo, Cah, sambel kemangi. Monggo, yo. Yup.
kasih. Matur nuwun. Wis diaturke. Yo, sik. Saiki Dini karo Mbak Dita yo, monggo. Dini Dita. Monggo, yo jemeneng monggo mentaram. Tur. Yo. Ae a o e o a. Semangat ya Ndo ya, Mbak Dini, Mbak Dita. Semangat. Selalu Ayo kudu no. Ora arep ngopo. Anu sik, aku nyuwun anu Malik Pelok. Oh, Malik Pelok. Nggih. Iki ana sing ngersake anu Mas Mas Apa? Yuda. Nggih. Niki rada klasik, ana sing ngersake sarung jagung Semarangan. Weh, Pak. Pelok barang. Cocok. Nggih. Ha. Remenane piyai mriki menika panci warung jagung. Warung jagung mriki. Sarung. Lah iya ning warung iki gawe sarung lho karepku iki kan. Oh ya nek ayo. Buka bonang monggo Mas Heri. Monggo. Monggo yo. Yo. Mbak Dita. Yo Din.
asmanipun Bapak Mas Yuda. Nggih. Nggih, sampun kula aturaken. Kula kintunaken dhateng Pak Tarno Tania Jaya, Pak Supomo saking Jember. Lajeng menika Mas Agung Rancak Gamelan Wonogiri. Mas Wardoyo Jumantana. Oke. Oke. Ayo, iki saiki gentari karo Mbak Niken Salindri. Oke. Niken Gentari karo Niken Salindri. Wah. Bentar, duduk. Yo. Ae jajah kemerdekaane wong. Lah ngapa ta? Jajah kamardikane wong. Wong turu iki padha karo wong merdeka lho. Sapa? Gugah. Sapa sing turu iki sapa? Aku. Wong Mbak Niken lagi Niku nek ana wektu dienggo istirahat wis sah hukume. Heeh. Nggih ta? Nah, kejaba nek sing turu niku Mas Mondol, lah kuwi ora tak cemplunge kali ngono. Ayo. Yo saiki Mbak Niken Salindri karo Mas Yuda, Niken Gentari karo Mondol. Kena, sampean balik. Ngene. Ini, Dek. Dek, ngene. Nyapa ta, Le? Tak gebes-gebes iki ngapa, Dek? Ah wong kok ayu ning Lah, Ayu biasa. ta. mangane opo to ya. Aku. Wong kok le kemokop. Nah iya. Kita pentung-pentungan iki. Kok pendung-pendungan piye to? Ora nek anu kon so duding-dudingan. Oh, kowe salah. Oh, ngono to karepe iki. Kaya wong sut. Sut. Jebol kabeh ya baul ayo. Iki ana sing ngersake Lestari. Ayo. Oke. Ayo. Menika kula aturaken Pak Asmara Santo saha para kanca. Oh nggih, Mas Moro Santo. Wah, asmane Bapak Semar. Ayo. Monggo ayo Lestari diaturke, Nduk Niken karo Nduk Gentari. Monggo, ayo kene. Jago. Sang Dewi katon lam-lami hamba berkamangi semi arum kambangi melati dasar walati datari wong bagus Sasat abioring kartika kadya puspita ing nindra anjang kepitresna rasa tresna kang sejati manggiya lestari angin dong tambang suci yang sami sajeroning sepi sangamu menyanyi saratri Ayo Mas Gimana?
Ken, terima kasih. Aweto sehat, aweto kundang, aweto laris. Amin. Jaga kesehatan ya, Nduk. Nggih. Mas Yuda, Nggih, Mas Bayu. Matur nuwun sanget. Nggih. Sakenipun ayo padha ndonga. Nggih. Panjenenganipun Bapak Gunaryanto sak kulawarga tansah manggih rahayu wilujeng niskala. Amin. Sumarambah para warga ing keras sak kiwa tengenipun tinebihna ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya Allahumma. Amin. Mas Yuda ndongake apa? Mugi keluarga geng Bapak Carik ugi mandhapipun dumateng temanten sarimbit anggenipun mangun samadyaning beberan agung saestu pinaringan berkah rahayuning Gusti cinaket ing bagya mulya tinebih ing suker sakit binucal ing sial jangkal pikantuk rejeki ingkang halal atut runtut rerentengan kaken-kaken ninen-ninen. Amin amin amin. Sampai ketemu di lain kesempatan Siap, Mas Yuda. nggih, nderek. Monggo sewang-sewangan.